suwe Kang Mas Panji Inu Kertopati nggone sowan nangking kok nganti yamene durung kondur-kondur. Gawe sumalang ning atiku wae. Muga wae ora ana apa-apa. Senajan to wis suwe nggone dedaupan nanging lagi sedih lo wae aku ditinggal kok ya rasane kapang banget. Kang Mas Panji lali lali apa kuwi Kang Mas Panji Inu Kertopati datan kondur ya? bisa lali Yen tak waspada ki syukur suarane kok kato kaya dudu Kang Mas Panji Inu Kertopati. Kang Mas upamano wit-witan kang gedhe den babadi Sang Prabu datang Rono Digda bisa Sambung. mati meraga saya semi Sang tresnaku Prabu. ngereboyo Sang Prabu Klono Digda Sambada Galuh Candra Kirana Sekartaji injih kula pun kakang rawuh ana ing Taman Pamarti Putri diajeng injih kok janur gunung sanget anggenipun panjenengan menika tedak wonten Taman Kaputren pancen wis tak jangka Sekartaji wanci wengi iki mumpung ing samengko durung kedisian jago kluruk aku mlebu ana ing Taman Pamarti Putri Jenggala Manik ngerti karepku saestu kula mboten mangertosi panjenengan menika lumebet mawi sesekaran menika yektosipun kados pundi kersa panjenengan aku tresna marang kowe wis pirang-pirang candra pirang-pirang warsa nggonku ngampet marang kowe merga kepengin aku lungguh jejer marang kowe aku kepengin ndarbeli kowe jumeneng ratu ana ing pudak payung kowe pinangka dadi prameswari Sekartaji injih kula namung Sang Prabu Klono Digda Sambada panjenengan menika la inggih sampun pirsa menawi kula menika sampun kagungan garwa aku wis ngerti inggih menika Kang Mas Panji Inu Kertopati Klono Digda Sambada kang lungguh ana ing kraton pudak payung wis ngerti menawa Kang Srira iku dadi jatuh kramane Panji Asmara bangun nanging ngerti yo wiwit jaman turun kang kapisan ngidam kaya ngopo aku bisa garwa marang Kang Slira Sekartaji nanging kula mboten saged saku saestu mboten awit katresnan kula menika namung dhateng Kang Mas Panji Inu Kertopati nanging Sang aku Prabu. kepengin diladeni marang kowe coba Saestu kene to nyuwun Nyedak. pangapunten Sang Prabu Klono Digda Sambada piye Galuh Candra Kirana. Panjenengan menika Kang Mas Panji Inu Kertopati. Monggo Kang Mas
Dadi ajeng Galuh Candra Kirana. Injih. Ayumu ayu Galuh Candra Kirana. Kang Mas, mangke rumiyin monggo Kang Mas kula aturi lenggah langkung rumiyin. Kang Mas. Monggo Kang Mas, panjenengan menika ampun klentu panapi. Kula kalian Sang Prabu Klanadigda Sambada menika saestu mboten wonten sambungan terus menapa-menapa. Kaget sakjroning batinmu. Sapa kang ora kejut? Dene katresnan bakal digibang dening pawongan liya. Pancen mus ndak sengaja. Mus ndak sengaja. Jalan kit jaman kaluyutan bebasane aku ngidam kaya apa dadi garwane Sekartaji. Ning mesti nek espresso. Yen to Galuh Candra Kirana iki dadi sisianku. Aku ngerti. Pancen aku nglimpe marang kowe. Menawa kala mangsa kowe tindak ana ing papan ngendi wae, aku ngerti. Banjur aku mlebu ora ing taman. Ora mung kapisan pindho lan kaping 3. Sang Prabu. King menapa panjenengan menika ngendika ingkang kados mekaten? Kamangka Kasunyatan. nembe sepisan kemawon. Ora sah silak, ku rasa silak. Sang Prabu, Ora sah silak. Galuh Candra Kirana. saestu Kang Mas. Biyen siramu nate prasapa lan sumpah marang aku. Yen sebaya pati sebaya mukti, ning bukti nyatane endi? Nanging kasunyatanipun kula menika saestu tresna dhateng panjenengan. Kula mboten badhe leladi kaliyan tiyang sanes. Mesti yen to kowe tresna karo aku, ora bakal kowe nglebokke pawongan ning taman kamar di putri kene. Saestu kula menika mboten nglampahi ingkang kados mekaten Kang Mas. Kang Mas panjenengan Sekartaji. Galuh Candra Kirana, Galuh Candra Kirana. Kang Mas. Kowe tak gadang-gadang besok dadi baboning para kawulana ing Kraton Jenggala. Aduh. Kaya ngapa isining isen ing atiku kang gempal kaya Panji Asmara bangun. Kowe tresna kelawan Sekartaji. lahirmu sing batin aku tresna. Mangerti. Yen pancen kowe tresna marang Sekartaji, aja cilik atimu. Saben candra saben warsa aku wis gandeng asmara marang Sekartaji. Kepara upama kowe dadi jatuh kramane Sekartaji, pindhane turahanku, pindhane sisaku. Klanadigda Sambada. Panjenengan menika tiyang buktis. Kang Mas. Galuh Candra Kirana. Kang Mas. Gene ku arep bloko suta kandha karo aku. Yen to kowe duweni katresnan liya Galuh Candra Kirana. Saestu mboten Kang Mas. Panjenengan ampun dhahar aturipun Prabu Klanadigda Sambada. Galuh Candra Saestu Kirana. menika kula mboten nglampahi. Kula mboten nglampahi sambung tresna kaliyan Prabu. Yen to biyen aku tresna lahirmu sing batin marang siram Galuh Candra Kirana. Ning titi wanci ki gempal rasane atiku. Nyumurupi siramu gandeng kanca lan gandeng tresna marang pawongan liya. Kang Mas. Panjenengan menika katresnanku. Menapa panjenengan menika pitados kaliyan tiyang sanes? Mboten kaliyan kirwa panjenengan piyambak Kang Mas. Bukti nyatane yen to aku arep ora percaya marang kandhane pawongan mah. Nek wis gandeng asta ning papan kene, kuwi nelake gunging tresna yen kuwi nggambarke tresnamu lan tresnane Boten, Kang piyambake. Sedaya menika mboten kados ingkang panjenengan pirsani. Saestu Kang Mas. Kang Mas. Galuh Candra Kirana. Wiwit dina iki cuplakan adeng-adeng. Ora ana bumi sak cengkak kanggo mapan kuwi Jenggala. Lunga. Kang Mas. Setun temen kowe Galuh Candra Kirana. Ora nyono babar pisan. Yen bakal rontang-ranting rasane atiku merga patrapmu Galuh Candra Kirana. Dewa, dewa.
Gini lampahan kula kados ngaten. Ya. Nadyanto sing kepiye aku jejering kaku. Aku kudu kuat nyandang lelakon iki. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Ger putraning Sun Brajanata lan sira carang waspa. Paring dawuh Rama Prabu. Paring dawuh Kanjeng Rama. Senajan to ing ari kelanggahan iki ingsun ora ana parpatan agung. Sira ingsun timbali ana bab kang wigati kang kudu sira sakloron padha mangertèk. Leres rumaos kejot ing manah. Wiwit boten ari paseban Rama nimbali dhateng kula. Lajeng wonten kawigatosipun menapa Rama Prabu? Sambung marang ujuk ature. Kadang muanom carang waspa. Anggone wis kepengin mengku salah sawijining wanita. Nanging Kaki Brajanata sira durung nate unjuk atur marang Rama. Punten dalem sewu Rama. Sampun wiwit rumiyin kula matur dhateng Rama. Sak sampunipun Dimas Panji Inukertapati kalampahan krama kalian Diajeng Galuh Candra Kirana. Tekad lan niat kula mboten badhe krama namung kula badhe gadang-gadang ing benjang menawi kula sampun akhir dewasa. Kula badhe amandita Rama Prabu. Wis dadi tingkat lan ateping atimu sira kepengin mendita. Inggih, kados dene Bibi Kili Suci Rama. Umpama ing sak mengko kadang muanom Kaki Carang Waspa kepengin mengku salah sawijining wanita. Sliramu ya uga lila lan legawa to Ger Kaki. Nun inggih. Kepara estu Rama. Kaki Carang Waspa Wonten katimbalan dawuh Kanjeng Rama. yen to pancen kadangmu sepuh ngersakake sliramu sesandingan kelawan wanita pun Rama uga mangestoni Kaki. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama. Dene Kanjeng Rama sampun paring palilah dhateng kula menawi ing sak wanci-wanci kula badhe dhaup kalian putri ingkang sampun kula tresnani Kanjeng Rama. Iya. Ini Kaki Brajanata lan Kaki Carang Waspa. Kados pundi Rama? Aku nimbali marang putra-putraku. Kabeh supaya ngumpul nanging
Kaki Panji Asmara bangun. Kok ora sebo? Iki lagi ana ngendi? Kawi sekar-sekar pepunden Sri Kresna Lerpus pita warnaning kusuming pura Lagi wae dadi penggalian ingsun. Kaki Panji Asmara bangun. Sira agi sebo ana ing ngarsaning ingsun. Wigati apa Kang? Sira ayah. Sewu lepat nyuwun ing pangapunten Kanjeng Rama. Iya, ora dadi apa ngger kaki. Tenanipun titi wanci kalenggan menika kula mboten nindakaken wajib. Namung wonten perkawis sanes ing kedah kula rampungaken mila lajeng kula randhat yen kula ngadhep pun ngarsanipun andalem Kanjeng Rama. Perkara apa kang tumempuh saengga kaki Panji Asmara bangun lagi wae sowan. Mugi kepareng kula matur kanthi bloko suta wonten ngarsanipun Kanjeng Rama. Umpami saged kula gambaraken isen-isening ati kula kadi kauban mendung ingkang ngendanu Kanjeng Rama. Banjur perkarane apa? Sliramu duwe penandang kang kaya mangkono. Ingkang kedahipun kula ngraosaken dados manten anyar ngaten kedah remen bingah manah kula. Namung menika sak kosok wangsulipun Kanjeng Rama. Banjur kepiye? Kalamun Rama mirsani marang slira sekalian. Sajak bagya anggone padha lelomban ana ing madyaning bebrayan agung. Tenanipun wanita ing kula tresnani dipun presani pasuryanipun kados ngaten nanging Kanjeng Rama jebul galuh Candra Kirana menika kagungan katresnan dhateng priya sanes Kanjeng Rama. Dimas Inokertopati. Kang Mas Brajanata. Adi Dimas Inokertopati aja kesusu yen duwe panyokra bawa yen Sekartaji galuh Candra Kirana garwamu kuwi kok sedeng karo priya liya kuwi aja kesusu. Kang Mas Brajanata. Kula menika nyipati piyambak wonten Taman Keputren. Piyambakipun sama gandeng asta malah kepara nilakaken tresna sami padha dene tresnanipun. Kaliyan Nalindra saking pudak payung Kanjeng Rama. Nger putraning Sun Panji Asmara bangun. Umpama tenan aku bisa ngrasakake gempaling atimu. Pedori rujit ati. Nanging nger putraku sliramu aja ndakwa marang garwamu kang barang durung nyata. Ingkang saya ndadosaken lara ati kula Kanjeng Rama. Bilih Nalindra saking pudak payung ngendika bilih diajeng galuh Candra Kirana sampun dados katresnanipun wiwit rumiyin temah dados sisihan kula menika paribasan kula pangan sisanipun manipun tiyang dhahar Kanjeng Rama. Nuwun sewu Rama.
Nanging kaki Panji Asmara Bangun. Sliramu aja kebranang atimu. Aja percaya merga mangerti yo, Ger. Wiwit jaman biyen Klana Digda Sambada bakal nglamar marang Yayi Galuh Candra Kirana nanging durung tau tinampa. Banjur saiki Yayi Galuh Candra Kirana ana ngendi? Tadah duka selepat nyuwun pangapunten Kanjeng Rama. Awit saking kebrananging manah kula diajeng Galuh Candra Kirana sampun kula tundung kesah saking jenggala. Candra Kirana ditundung. Panji Asmara Bangun. Sliramu saguh dadi pengayomaning wanita nanging kladuk tumindak mungker. Ger, Kula Kanjeng Rama. ingsun ngersakake Panji Asmara Bangun kudu bisa ngupadi marang Nini Galuh Candra Kirana. Kena kandharana ing Kraton Jenggala kalamun sira wis bisa nganti marang Nini Galuh Candra Kirana. Mula Injih Kanjeng wektu Rama. dina iki upadinen Galuh Candra Kirana. Pangestu dalem kula suwun Kanjeng Rama. Punten dalem sewu Rama. Ger kaki Brajanata. Kados pundi? Lakon kang dumadi ana ing Kraton Jenggala saruyan dinulu. Mula Lajeng kersa dalem. Rama ngersakake sira sakloron padha bebarengan ngupadi marang kadangmu ya Yayi Galuh Candra Kirana. Lilah Rama dalem. Nyuwun tambahing pangestu. Semanten ugi kula. Nyuwun pangestunipun. Sing ati-ati Dimas Calawaspa Dos pundi Kang Mas? sing padha ngati-ati lihmu padha jaga tunggu kemit ana ing sajabaning rigol. Injih. Merga akeh wadyabala sing disebarake dening Klana Sambada. Leres menika Kang Mas. Lha iki Mas wis ndak duga, wis ndak kira yen panjenengane Prabu Klana Sambada sing arep gawe ora tentreming Kraton Jenggala. Aku wis ngerti. Jer kowe para Panji ana ing Jenggala Manik padha jaga kemit. Wanci dalu iki aku metu saking Taman Sari jebul kowe wis padha ngadeng ning kene to. Nanging mbaya eling. Mbaya eling wis wala-wali prajurit saka Pudak Payung mesti bisa kapikut wong-wong ing Jenggala. Aku emut Carangwaspa. Aku emut nanging gego saka gedhening katresnanku kaya apa aku bisa nggarwa Sekar Tadya Candra Kirana. Kowe lak biyen
lagi durung kagarwa dening Dimas Panji ini Kertopati. Saiki kowe cabano kuwi anggonmu duwe kekarepan Ora garwa. bisa. Ora bisa. Arep ora tok gethek ana wesi bebasan kaling-kalian gunung aku tetep jebol. Yen ngono kowe nggege pati Apa sing tak ladeni? tanpa ana ajiku. Dimas Sarwaspo, Terus pundi Kang Mas? sakendange Klana Sambodo dijaga sing rapet, sing kuat. Wis tak dawuh Kang Mas. Pramila wedal menika Sang Prabu sampun jengkar saking taman menika. Sing tak Lajeng wedeni kersanipun mengko Prabu Klana Sambodo nganggo cara liya. Anggone arep gawe ora tentreming jenggala. Mula ayo tututi Monggo kula Klana dherekaken Kang Sambodo Mas. sabrani. Gawe sekar-sekar pepunden Sri Kresna Lerepuk pita warnaning kusuming pura. Orang ngira babar pisan. Yen aku bakal nandang lelakon sing kaya mangke. Garwa kang banget tak tresnani. Nganti tega nundung awakku. Aku dianggep wanita kang lemer. Nini, Dudu, Nini Sekartaji. ulun Ojo banget jeneng kita nandang sungkawa. Sajroning nala jeneng kita kadya dahono kang mangalat-alat temah sundul ing makayangan. Mula ulun harsa tedhak ana ing Ngarsapata. Ulun bakal paring pitulung marang jeneng kita Nini Sekartaji. injih matur sembah nuwun ulun. Nini Sekartaji, Injih kula. nggonmu banget sungkawa. Ora ndadekke pepadanging lelakon kang wis kaliwat. Kabeh mau wis ginaris dening Jawata. Yen to jeneng kita bakal nandang lelakon kang wis disandang. Injih nanging raosipun aurat sanget ulun. Nini Sekartaji, Injih kula ulun. ulun bakal paring pitulungan marang jeneng kita. Matur sembah nuwun ulun. Yen to jeneng kita bisa diusadani kanthi sarana nglamur kawula sudra ana ing Mbok Randha. Mula jeneng kita ndak paringi wujuding pusaka
cemedi sada lanang. Kinarya sarana kanggo buka wewadining lelakon kang kawuri. Dan ilinga Nini Sekartaji. Injih ulun. Yen to ala lan becik lakon urip kuwi bakal kawistara. Mula Nini Sekartaji ulun bakal munggah ana ing Makayangan sing gedhe pangati-ati jeneng kita. Injih matur sembah nuwun ulun Dewa Asmara. Kula badhe nindakaken menapa ingkang sampun panjenengan dawuhaken ngestokaken dawuh. Sing gedhe pangati-ati jeneng kita kene bakal rumawak. Ulun bakal munggah ing Makayangan. Injih ulun. Aku bakal nindakake apa kang dadi dawuhe pikulun Dewani Asmara. Lamur dadi kleting kuning. Saiki uga aku bakal ana ing dusun pasir. Edan tenan. Apa yo bakal sabar nggon kundhaup marang Sekartaji? Yo, aku duwe cara. Aku duwe cara. Apa maneh mung urip ana ing salumahing jagat kurping langit. Mbok tebasan aku mapan ana ing sing samudra bakal ndak langoni kepengin aku ndhaup marang Sekartaji. Dewa. Nyuwun pitulung, Dewa.
klenyit. Alah alah Piye alah. Kang Mbok kleting ungu? Umu. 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 Umu apa ungu? Piye dawuhe Simbok awak dhewe iki lak yo Aku ki wingi kleting klenyit. keting klenyit. Terus Mergo lali ora dinget. Ning saiki dadine kleting klulur. oh, Lali ora adus. klenting apa keting to? As, pokoke kuwi ngono wae. Wong dhewe ki yo di anu lho Simbok ki dawuh. Sing kon macak sing ayu. Aku wis perawatan wajah, medicure dan Oh, sebagainya. medicure. Mani pedi. Ah, mani Mani pedi. pedi, ini kok Pokoke perawatan karo ora kok padha wae kok mosok aku ki diet pisan. diet. Ha ya diet. Diet kok awake cengkrem Ah, biah kaya maksudnya ki ngene. dietung-etung mangane saya akeh. Oh. Sing penting dhewe kudu optimis. Kudu optimis. Optimis. Ah, kuwi. Optimis Ya, yen anggone awake dhewe ki arep ngunggah-unggahi. naiki. Kok naik-naiki. Ngunggah-ngunggahi kuwi. naiki. Arep nunggang-nunggangi ande-ande lumut ki mesti Kok kasil. nunggang-nunggangi, ngunggah-unggahi. Nunggang-unggahi. Ande-ande. Lumuten. Lumut. Lumut. Kok lumutan alah. Wong weteng kok Oh. jebre kaya ngono. Oh, aneng nang aku Wetenge ki jebre. paling ora ki aku ki kelebihannya ki dibobot ngono lho. Ayo berarti ki jebobok kuwi kok kelibetnya kok gitu. Iki sing jenengane body. Body maksudnya? Ombo tur gedhi. Oh, betul gedin. Nek rai ngono iki jan iki apik, kulitan ya putih, ora ketung kene putih kene ireng. Keteng klenyit. Ireng. Oh, kok Simbok? Wong sing diomongke kok leh macak, dandan wae. Wong iki semono gedene kok ya ora payu-payu ngono lho. Lho, Gumun aku. kula niku pun budidaya, Mbok. Kados pundi caranipun kula menika saged memenangkan lomba menaiki ande-ande lumut niku. Menaik-naiki. Menak naiki apa sing Ating dinaiki naskah niku apa? ngunggah-ngunggahi lak ya padha to kalih menaiki. Nggih. Tak sawang ki kok saben dina kleting ungu, abang, Simbok klenyit bendinane perawatan kok ora ana wong lanang sing seneng. Simbok ki isin nek salah sijine do urung duwe bojo kaya ngopo wirange isine ngono lho. Simbok kalih kleting klenyit sesuk niku Piye? ting Patemboyo sayembara Oh, niku sayembara. nggih sing menang kula. Ora aku. Ah, nggih kula. Ora do patutun dhewe-dhewe. Ya, Aku aku. kok. Mesti aku. Aku. Tak kandhani. Aku nek liyane ki ming ayu-ayu, nek aku istimewa. Asu. Nah. Kula nggih beton lek liyane ayu-ayu nek Piye, kula piye? lenjeh. Kok masalah. Oh saben dina ming ora gelem nyambut gawe, ora nyapu-nyapu. Ki jogan jembrung blang ndi salah siji pok ya ana sing gelem nyapu, iki ya ora gelem Nek- nyapu salah jine ndi. Nek Jian, ande-ande ya anak lumut- wedok pirang-pirang kok ya ora ana siji wae sing gelem nyambut gawe iki lho. Nek ande lumut niku mboten seneng kalih kula ajeng tak owol kok. Lah apane kerep diowol? Anggih pun pokoke tak nyoke ngenten mawon. Nggih. Walah. Nggih kula ning nek jan pisan lagune dangdut sing pasrah nika. dadi rek pasrah. Nggih, langsung nyoh ngenten mawon. Apa ya ora ngisini-sini? Anggih niku ande-ande lumut, Kang Mas ande-ande lumut ingkang Masa gelem kula mo. tresnani niku. Karo aku sing paling lenjeh. Mula ngene ya. Ah, mboten Aku Iki ora sada rebutan iki kabeh do engko ning gone ande-ande lunga sapa sing ketompo. Ngono lho. Lah iya. Ora sada transkrip nile kabeh. Sinten, Mbak? Ana tamu. Kene. Iki kok ana bocah. Sinten niki, Mbok? Lah iya kok ana bocah. Ki sapa kuwi? Injih nepangaken. Kula pun kleting kuning. Oh, kleteng kuning. Injih. Lah arep ngopo rene iki? Injih kula menika badhe nyuwun pitulungan, Mbok. Kok pitulungan? Lah nggih. Jalaran kula menika tiyang kabur kanginan mboten gadah sinten-sinten. Rande Mboten gadah sapa-sapa panggonan. njur arek njaluk tulung ngono apa Nggih. piye? Kula badhe napa pados pedamelan. Gawean. Nggih, Lah napa anak-anakku mawon wedok kula wae kok kok rek golek
gawean. Pun mboten usah ditampi. Yang resik-resik napa Nggih. umbah-umbah kula nggih purun. Bocahe Mboten dibayar culun kula ngoten nggih kok. purun. Tak kandhani ya. niku. Anakku ki wedok-wedok gawehane ming dandan apa yo gawehane ning abot gelem yo umbah-umbah nyapu-nyapu Nutu gelem tenan ora lho saestu kula purun. Neng pamon ya. mangsa kabeh lho Menapa kemawon kula purun mboten dipun bayari mboten Cek, malah. napa-napa. dumelono sing Kesempatan nih. Gaweane Bocah ki kok malah kesempatan dumelono wongan kok malah kesempatan yo ora nyambut gawe ngono nggih mboten Nggih mboten mangke berbagi ning kesempatan. Pokoke awake dhewe dipun keparengaken menapa mboten nggih. yo ning gaweane abot tenan nek aku kon ngumbahi yo sago ya toh Inggih saged kula pedamelan menapa kemawon kula sagah. yo nek pancen wis sago ya ora apa-apa tak tampa ning kene yo Saestu simpel. Nek mal niku nek sak kamar kali kula, Mbok. kula nggih mal sak kamar kali kula wis dimambu. maafin Prengus. kowe ki ora ngono kuwi wong kok do manja-manja kabeh Aku lah anake Simbok kok. Aku kan sing paling cantik. Kula mboten napa. ki ndak nular mangke ora ngono kuwi Watone kula saged ngayom wonten mriki wonten Yo, tak- saged. ya wis tak wonten mriki, tampa Simbok. nyambut gawe Awake yo ning kene panutrok. Ya wis yen ngono kowe mbah-mbah ya. Sik aku mbahne akeh lho ya. Ya iya Mbak Ayu. Ah, iki. Dadose Wis menika sampun kadang-kadang tenan, kula sedaya nggih Mbak nggih. iki Oh iya Mbak Ayu. tak Sing kandhani resik, ya. Inggih Mbok. iki kak iki sedulur-sedulurmu kabeh nek saupama iki akon kowe ngopo wae kowe sago Nggih seneng banget awak kula. Kula Ya, nek ngono ada sedulur. ya nek ngono saiki kono kek ngumbahi ning kono kek wis Niki, kula saiki kita Ayo. Kembali kono. yo kono kek mangan Kono sing resik. Simba aku mulai mbak ada sekoti ono kabar apik banget kabar apa ono kabar apa? iya apa ono kabar apa Kok aku urung kandha kok kowe wis do. Kowe iki sekondi, kancane do nang kene kabeh malah ning mburi ki ngopo? Kabar apa? Kok kabar apa? Kabar apa? Padha dirungokke. Ijo kok kabar apa? Aku ki ora ning mburi. Lah ning ndi? Aku ki entes dadi telek sandi apa kan? Telik sandi. Oh iya kok telek ya sandi. kuwi. Telek Aku sandi. aku ki entes golek kuwi to, mbok bakul rena-rene kuwi ki. Tak takoni saben sing liwat tak takoni. Sing liwat tak takoni. Nakoni wong kuwi mau. Tindak pundi, Mbak? Ngono. Wingi nek wis ana. Sing nakoni iki tindak Ayo. pundi, Mbak? Ngersakaken Kuwi apa kok ya. ngono? Hah? Ngersakaken ngono. Ngersake mantu mboten ngono. Kowe nek ditawak-tawakke ngono apa piye? Ora lho, Mbok. Ngene, wingi dhewe rak wis nampa kabar. Nek ning gone desa alah iki ngopo ngono lho. Kok ngene-ngene. Ning gone desa Dadapan ki ana sing jenengane sapa kek onde-onde. Ande-ande kok Ande. Ande-ande lumut, pancen Oh, aku ki krungu-krungu. Nang kono ki lho aku ya krungu kuwi. Aku urung ngomong karo bocah-bocah Lah iki. iya mulane iki ki tak cethake do dirungokke. Mesti milih aku. Lah ya mulane ki ayo ki lho dhewe ki bareng-bareng mengko ki mrono. Nek wingi rak Kose to iki Ceritane Ngene, bocah ngene lho. bocah. Wis wingi aturan. wingi kae mbok rondo Dadapan ki lak wis ngandhake nek mupu anak jenenge ande-ande lumut. Sapa sing kepengin dadi mantune kon ngunggah-unggahi ngono. Nek lak durung lekas to wingi, durung dhewe. Lah ya aku ya krungu, pokoke saiki sing wong wedok-wedok kuwi kan do ngunggah-unggahi sing ketampa sapa sing dadi bojone. Mula saiki ngono lho. Sik kok saiki wong Kapan sih? ana iki
kono ki durung durung dibuka lawange kok dibuka. ya mbok. Kalau saiki Ana lowongan karo persyaratan apa? Persyaratannya apa? Ijazah Ayu nek apa? rayu koyo kira. Heeh bener nek bener aku bener. Juara kok. Sing pisan ke kudu ayu. aku mula do dandan sing ayu-ayu. Terus gandane kudu wangi. Sing resik-resik. Kan luluran Pokoke sik yo. Lah iya kok. aku banget. Lah ya mula dhewe iki kudune tata-tata. Leh buka ki mengko bengi jam 7. Jam 7. Jam piro kuwi? Jam 7 bengi, Mbok. Lah ya mula anak-anakku do ngunggah-unggahi mengko jam 7 sadurunge jam 7 do luluran, macak sing ayu engko sapa sing ditampa. Mandi kembang pokoke. Mbok, Ngopo? ning Ngopo kok? duit Apa? entek Kowe iki wingi tak kei kok yo duit meneh wae lho iki. Ya wingi mung tak nggo tuku jeroan siji wae. Ngapa, Regane ngapa? larang. Aku yo meri aku duwe. Lah wingi sak do diwehi, kowe tak kei iki tak kei do tak kei kabeh kok sak duit ae sing dijaluk iki lho. Saiki ketengkelnya tak takon. Nek simbok ora ana sing ketompo isin to? Yo isen Ayo duwite dibagi-bagi. Ora salah. Ya wis ora apa-apa kok tak kei. Iki Karep ben ro mangkat sik ya, Mbok. kono mangkat to sik. Ayo ayo kan. Kono mangkat sik. Dhewe ning salon sik yo. Aku dhisik ya, Mbak. Mbak pun rampung, Mbak. Iki sapa to kuwi? Nyun pangestu. Kono Kuning, Mbak Yu. Wis. apa? Kleting kuning. Kok ana kelteng kuning ki sapa iki, Mbok? Lah iki lak anu to. Iki mau ngopo? Ana wong dene arek melu, mesakake banget ning iki ora apa-apa mau bar tak kon umbah-umbah sandangane kalau adi-adimu Niki akeh banget. Si Mbok pinter Pinter kok ya. banget sandangane ngono ora gelem Kok do mlebu? nyapu kok. Kok mlebu Piye kok to? ya? Iya, Mbak Yu. Iki kumbahane kok malah ora digawa ke piye kok malah. Mbok yo Wis to. iki mbok yo ora nganu sadek. Oleh mlaku ki lho. Mbak niki Kok kumpulane alon-alon kata banget ki lho, mbok yo sing santer ngono lho, kok alem-alem Aleman, banget kok aleman. Mbok, No. iku aku nek ditampa dadi bojone Andi-andi lumut, ki mesti wong sugih banget to, Mbok. Iso nek biyen ki biyen ki ngene lho biyen kae. Mbok rondo Biyen mbok dadapan. rondo ki biyen Heeh. wong ra duwe ning saiki dadi sugih saiki ki. Mergo kepanggonan Lah iya kepanggonan dadi lumut kuwi. mulane ngopo-ngopo. Ayo, mulane aku disangoni sing akeh. Kok ndak Engko nek aku wis ditampa, mengko si Mbok ki tak ya mula iki dandan sing mula dandan sing ayu. Lah iya engko tak nggo dandan sing ketompo. ayu. Kok salah sijine anak-anakku nek ketompo lak ya aku ki melu seneng wong wangi-wangi lho. Kok ora wangi lho. Ya wangi kok. Aku ki kelenteng ijo ya. Oh, Mbak Yu kleting. Aku Niku kepengin. kadang kula. Lah iya kok. Lah ya kadange. Aku Kula seneng kepengin banget, Mbok. ngunggah-unggahi. Iki lho. Nek yo anake si Mbok kok rayu-ayu. Lah iso. kuwi nek Nek kowe kowe mesti wangi-wangi banget ngene. Nek kowe Ora mesti mau kowe rakangku. wis nyapu-nyapu durung? Nyapu-nyapu durung? Sampun. Kok malah melu rene barang ki kudune ki mau gek ning kono gek nyapu-nyapu kok Ah, malah Lah nggih pun melu-melu nika melu-melu umbah-umbah nggih pun ngomongake lho. rampung. Kene Mbok tambahi. Wis tak kei to. Sing dikeki iki kelteng abang kok ya. Siap. Duit dayanane iki kok. Ayo apa ning mburi. Wis Ora cukup kok ya. Cukup. Moh aku. Lho piye to? Njaluk tambah napa piye? Kuwi wae gelange wae tak dole. Ya nyang nek dienggo wis ra apa-apa kok. Ha iya kok ya. Kene ya, Mbok. Wis ra apa-apa. Enggak ya ketok mompiar ngono lho, Mbok. Oh ya kok ya ngerti banget ngono lho. Ngene iki rak ya jenenge anak isi, Mbok. Ya Ya, Mbok ya. ya. Ngapa meneh? Kene niki kok Kok tak kono wong-wong. injih-injih. Engko wae. Apis ta, Mbok? Apis engko. Lah sapa? Muga-muga ketompo. Ya mesti aku. Dongane Mesti ketompo Mbak Yu wong ya pasuryane ayu ngono kok. Muga-muga ketompo. Wis. Bu coba jabu. Wis tak japi-japi. Aku mau tak japi-japi ya mau kae Wedake wis kok Oh, ya. wedake mau wis. Kowe iki arep ngopo?
Ya ora ngono yu. Yen to sedulur-sedulurku kabeh arep ning ngendi wae ya aku Arep melu. kepengin melu ngono. Kepengin unggah-unggahi. Ya aku kepengin melu. Lah ngapa unggah-unggahi? Rasa. Tak Apa-apa. Tak pacakane, Mbok. Ya kok tak cekok. Aku arep dipacaki. Iya tak pacaki. Seneng banget matur nuwun banget Mbak Yu. Oh, tak Cekok cukup kono. Lungguh kono. Kowe arep melu. Arep melu unggah-unggahi. Lah nggih dikeparengaken to, Mbok. Yo tak paremke. Lah, Ning nggih, yo wong kuwi engko tak pacaki. Kalian kula nggih pun rampung kula Saiki ki nek nglangut. sing melu ning kono kudu Nggih, nggih. dipacaki. Ben apa jenengane ben ketampa ning kono. Ben wangi ya, Lah Mbok. iso mergane ngene iki lho. Kadang-kadangmu mau tak pacaki. Lah iki lak ya urung tak pacaki. Nggih kersane simbok ki mboten ngisini-sini simbok. Ora ngisini-sini. Lah nggih. Ngono wis. Tak capane sik. Dongane, Mbok. Ya. Oh, kudu dadak nganggo Lah iso men Ana ora ditungani mengko ki yo. men nganu men Ora. ketompo. Tompo kok iya. Kok tengah sendiri mulane kok ya putrane simbok ki kok ayu-ayu banget ngene jane kek ramuan apa to Mbak Yu? Lah Eh, iki lagi mengko men iso malih dadi ayu ki kudune nganggo Iki ki nganggo japa mantra. Iki kok- Ben komen ditampa ning kono lho ning kono Aku ki- ade-ade lumut kono kuwi. Bar saka Ngono. saka sendang ki apa ya ndemok Ora iki syarate ngono nek gelem Oke, ya. ora. Ora gelem ora kok malah demok. Kowe iki arek melu Ning kok gawe ambune ora. kok kaya Ora. telek Tok. ngene to Kowe Mbak. ora omong wae to iku omong wae iki. Telek Telek apa? rono kok le. Kuwi iki Mbok, kuwi Mbok sing marake nggondo wangi kuwi Mbok. Iki mau ya ming sithik lincunge ki kok ya. Kudu sarana nganggo lencong. Heeh, lencung kuwi iki wedak sing paling larang. Iki jenenge lencung. Walah. Mulakno Mbak Yu ngene iki apa dok wedakan lencong. Ha iya kok ya. Kae lencung Walah. kabeh. Heeh, Kek mulane tumon iki. Manut. Iya iya Kudune Mbak. ke manut. Nggih nggih kula manut. Ranteng. ngono. Wis. Wis. Kek tumon wong ayu kudu ndadak wedakan lencong iki lho. Ayo nek ning nggone pasiratan kene iki wis kondang. Sarate. Lah gelem ora? Nggih, Nek ora kula gelem purun, ya rasa melu ning omah wae Mbak. sik-sik. Wis. Wis rasa dijak wae nek ora gelem. Yo, Nanti melu. aku iya iya. Melu ya. Ayo. Ning ora kena rewel nang dalan. Iya iya. Dalan rada padon. Nyuwun Mbak, pamit wis ya, Mbak? pun nggih, Mbak. Ya wis. Wis ya, Mbak ya. Wis. Monggo Mbak. Nyuwun tambahi Yo pangkat. yo makan ya Mbak. Sono ayo. Ayo. Muga-muga anakmu gak ketompo munggah-unggahi ade lumut kae. Salah sijine wong papat kok ora payu-payu muga salah sijine sing ketompo. Wis, aku nunun karo Gusti Kang Murbeng dumati muga-muga ketompo. Wis ngono kuwi. Lakon aku mangkon ana ing kali Bengawan sore. Sopo samengko sing arep ngliwati nyabrang ana ing kali Bengawan sore. Aku mesti bakal kelakon. Mesti kasembadan. Panjang kaku kepethuk kelawan kalau Condro Irono.
wis ana wong teko aku bakal munggah neh. Wuhai! Kosek to Mbak Yu, kosek Malah banjir lho. Banjir gede Kepiye kaya awake ngene. dhewe nek ngene iki ya? aku rawani Mbak. Mbak Yu apa sampean sing merono Aku dhisik. tak jajal menawane nek rada cetek apa piye. Iya tadi nek kali sampean dhisik ngono Mbak. Apa? Sampean dhisik. Keli, rumangsamu ke karep iki Mbak Yumu ke mati ngono apa piye? Ya kan yo mengko aku sing Keli. sida rapi. Sik yo aku sik yo. Sing cepet wae sing Kowe ning cepet. kono sik Iya yo. cepet kono. Terus. Sik. Iki kok koyone kok jero. Ya to? pancen jeru. Piye iki yo? Jal kowe, jal kowe. Aku rawani. Piye iki? Rawani. Sampean wae. Terus masih terus. Waduh. Kok ya balik meneh lho. Jero. Ora apa-apa, alah sedilit. Iki banjire rada banter lho. Ora apa-apa. Ngono tekan kono langsung tekan. Oke. Kowe wae iki gentene. Mau nek aku mau. Apa wong loro Mbak Yu wae Mbak Yu wae kono. Terus. Tolong. Kelentengku. Tolong kok iki. Males. Yes. Iki makhluk apa ya? Makhluk. Wah, Kok ono nyawa kok kaya ngono? Rupane kok medeni banget ya. Nek bentuke ngono yuyu ning kok rambute kok Mau jedule tuh ngendi iki mau ngeroh ora? Duh, Cahayu. Kowe teko nang kali Bengawan sore. Bengawan Solo. Sore. Sore nggih. Sore ngono kae. Padang bulan. Iki wewengkonku. Sing nyekel ana ing Bengawan sore. This is my name is Yuyu Kangkang. Yuyu Kangkang. Po. Panjenengan niku lanang napa wedok kok nggih yuyu kok nggih kakang niku lanang napa Lah wedok? ya ngono ya. Kok yuyu kok ya kakang? Yuyu kang lho ya. Lanang apa wedok kowe kuwi? Aku kira wujuding Yuyu. Ya. Jenengku Yuyu Kakak. Oh, Anu Yuyu. Sapa jenengmu? Po. Ai. Nasibe dhewe. Awake dhewe banjur sida ning dadapan moro nek Sida, ya sida. Sik. kakang yuyu kangkang. Ovo. Badhe nyuwun tulung. Kula ajeng nyabrang teng dadapan. Kula disebrangke. Weh. Kowe wong loro arep nyebrang. Nggih. Arep teko ning desa dadapan. Nggih, Arep njaluk tulung aku lho kowe. Nggih kepeksa. Tulung disebrangke dugi mriko nika. Oh yes. Yes. Malah yes barang. Aku gelem nyabrangke kowe. Nanging ana sranane. Sranane napa menika? Sranane Kang. ana loro. Kowe nek tak sabrangke ning tengah kali mbung sik Napa niku? tak ambung dhisik. Aduh. Oh, Nomor loro nek kowe tak sabrangke wis tak ambung aku njaluk ho
Apa kuwi? Kalih niki mawon hoyahe nggih. Genten-gentenan. Karo kowe sing lenjah kok aku ora Alanjah ning bentuke kaya cengkeringi kaya ngono. Nek ujug pancen kaya ngene, ning nek rasa wow. Gak aku mah yen ngono kok aku. Moh yo kono aku tak nyilem neh. Ananging mengko ora Kowe ora iso nyebrang. WK. Wah, wek. Piye awake dhewe tekan kono. Desa Oh. ya ora piye. Kepiye? Nek aku yo jelas gelem lah mengko lanjut tekan kono. Aku langsung iso ngunggah-unggahi ande lumut. Ngene bae. Gelem mung diambung tok ora apa-apa wong ora kelop. Toh? Ya toh? Ora fofo. Sing penting Nek awake meng dhewe iso diambung tekan desa kira hadapan ya toh. Ora ana tatune. Gelem ya? Nggih, kula ajeng dikapak-kapakke gelem. Gelem? Nggih. Sing kowe kleting abang gelem ora? Sik tak pikir-pikir ya. Kokean mikir rasido. Sik. Aja lunga sik. Apa kalih kula mawon sing niki tinggal? Moh, nyabrangke wong loro ya kudu pindho no. Anu ngene bae. Ngono ya yuyu Kakang ya wis yen mengkono aku gelem ro Klenthing Ungu gelem yen to kapak-kapakke sing penting aku ro Klenthing Ungu ki tekan kono desa Dadapan ya. Gelem? Heeh. Kowe manggon ning kene iki kaline gedhe jero. Aku Kowe bisa kok berangkat tenan to, ya. plung tekan ngisor mati dipangan urang. Urang? Dicokot. Mengko kowe nek ora gelem tak sabrangke plung mati. Iya. Nggih. Aku gelem. Awake dhewe kok bentuke medeni. Ini sing nang ungu ning kene. sik ngene yo. Cepet! Ngaget. Kowe sing abang kok nyabrangke ora? Ya aku. Sing kene. Kelem. Kepepet. Kelem. Oh, yo aku gelem yo. Sun sabrangno wong kang ayu liwat kene sengok sun sabrangno wong ayu kang liwat kene sengok sun sabrangno wong ayu kang liwat kene krubyuk sengok Mbak Yu, piye iki kok malah ana kali gedene jamak? Banyune banjir kuwi. Banjir bandang kuwi gedhe banget yo piye? Kamangka aku ora iso nglangi, Mbak Yu. Kae kok Mbak Yu Klenthing Abang karo Klenthing Ungu kok iso nyebrang ki? Iya ya. Apa nganggo pelampung? Ana prau ora to iki? Sik. Kayane ora ana prau, ora ana gethek, ora ana. Ora ana wong ya. Apa bali wae ya? Omah aku kadung wis didongani karo Simbok, aku tetep kudu dadi bojone ande-ande lumut kok. Aning saiki carane tekan kono piye? Sik. Piye ya? Ora ana kayu-kayu dawa apa? Jero ora ngono kira-kira. Sik. Mbok kowe nyilem wae ngapa? Aku ki nek nglangi gaya dada mlebu yo dada. Cemplung lap ngono. Oh iki. Aku rawani. Rawani. Pak Yusik njajal. Kok ana suara tanpa rupa. Ana suara tanpa rupa ki apa ya? Anek suara tanpa rupa ki entut. Ora nek lho.
Wak apa kuwi? Gedeng klenyit. Iki makhluk angkasa iki. Kok angkasa apa? Aduh. Rotorene. Ki. Nek kaya ngono ki mangan apa? Jajal ditakoni sapa? Kowe iso omong. Bisa. Wah. Nek ngono ngerti basane menungso. Manusia planet ning iso tata janma menungso. Wis jelas. Kowe sapa? Yuyu Oh, yuyu kakak. Sing wasani ana ing kali Bengawan sore. Oh, nek ngono kebeneran. Yu Kang. Yuyu Kangkang yo, Yu Kang. Aku kepengin njaluk tulung karo kowe. Aku ya ya. Heeh. Wong loro. Aku diseberangke. Wong aku kepengin ning Desa Ndadapan. Aku arep ngunggah-unggahi ande-ande lumet. Ki lho aku wis dandan ayu mosok nek kena banyu aku ya klebus to. Moh. Ning aja nganti teles. Tekan kene ning aja teles. Nek teles, Ha iya ta. Kok emoh ngapa? Moh. Kok emoh? Sing nyabrangke mau ana Mbak Yuku Kleteng Abang karo Kleteng Ungu Sing sapa? nyabrangke ki yo aku. Yuyu Kang. Kenang apa nek aku karo Mbak Yuyu Ijo? Kok Yuyu Ijo? Kleteng Ijo? Kok ora gelem ya? Ora gelem. Ngapa? Mergane adimu wis ngopahi karo aku. Nek bab upah kuwi aja bingung. Aja Aja kuwatir ora. Oh tadi. Aku ora njaluk opah. Aku sangu Mas akeh kok. Picis Rajabrono wujuting bondo. Njalukmu apa? Banjur apa? Nanging Heeh. Apa kok ngeget-geti wae kowe iki kok ya rada maju sithik. nanging Rada maju sithik men. Apa-apa? aku njaluk loro penjalukku nek kowe iso ngudanani tak sabrangke. Loro Mbak Yu. Ming loro ki sepele, arep njaluk 10 tak nehi. Nah. Paton aku iso nyabrang. Siji apa sih? Kowe kudu tak mbungsik. Apa kuwi panganan saka ndi kuwi? Mbungsik ora ngerti po. Ora. Ora. Ora ono ning gone. Tegese kowe tak tambung dhisik. Ora sudi. Ya mok kok iki Ayu-ayu iki kok aku wis sambung kaya medhakan ngono. ayu-ayu wis ditungani karo Arane Mbak Simbok Yu kok iso ya. bodol nek. Mulane kuwi apa ya ora entek. Nomor loro. Loro. Apa? Kowe kudu bukrek. Apa kuwi? Bubuk bareng. Oh, anek bobok bareng wis kulino ya dhewe ya? Heeh. Wis kulino. Tegese iki wong loro genten-gentenan. Karo sapa? Kowe jenengmu sapa? Aku Kleteng Ijo. Sing iki? Kleteng klenyit. Alah, Ngapa? kok wis arep bosok. Lho ning arep teng klenyit ning Ya ambune biasa. wangi lho. Lali ora diinget kok. Mbok ya ting klulur sisan meng kaya tumo kathok. Gelem ora? Nang gelem ora? Gelem Ya. watone loro kuwi dipinangkani. Ning aja nganti suwek ya. Ora. Jarikku aja nganti suwek wong aku. Sithik ming tul bu. Ya wis. Tulap. Hah? Tulap. Nang aku mbayangke nek di Apa? Kaya apa? Iki lho barangmu isih Apa? isih orisinil iki lho. Nek ora gelem aku nyilem meneh, aku nyilem meneh. Aku nyilem meneh. Yo kosek to. Gelem ora? Yo kok mutu. Ya, gelem. Gelem? Heeh, gelem. Engko ki diakali. Nek sing mburi ra apa-apa. Piye? Ora Ora, apa-apa ora. kok ya. Piye-piye carane rada mundur mah aku banyune maju-maju. Kowe sing mundur. Engko aku ndak teles kok ya. Nang kepepet sing ora Kepepet apa ora ya. apa. Ya, gocekan ya. Piye iki carane? Gelem. Tak ngambung sik. Urung tekan kono kok Ah nek ya. umpama ora sida ya ora apa-apa. Aku wae ora Sida. apa-apa. Aku wae ora apa-apa. Aduh, iki lho ambune. Ambune kaya pecel
Niru apake kok. Ayo gak wis kok. Gelem? Gelem. Waduh. Ya. Kurang Salah ya ampun. Ayo iki nek ora mergo saking tresnane karo ande-ande lumut aku emoh lho. Ayo disabrangke. Sun sabrangno wong ayu kang lewat kene krupyu singo sun sabrangno wong ayu kang lewat kene krupyu sun sabrangno wong ayu kang liwat kene krupyu sengo Lah banjur aku arep liwat ngendi ki? Kok kaya banjir ya? Lah ki mbayu-mbayuku wis padha tekan kono. Banjur yen banjir kaya ngene iki, aku kepiye le arep nyebrang? Sik, jajal tak liwati dhisik menawa aku bisa. Kok jeru temen toh? Aduh, kayak kepiye aku arep liwat royono ya? Suara apa kuwi? Kok ana suara ning rono rupa lho? Sapa ya? Aku sapa? Aku yo nyong. Lah iya ning kok ora ana rupamu. Rahasia deh. Kok dadak rahasia-rahasia apa? Kowe arep perlu aku banget po piye? Mbok menawa kowe bisa aweh pitulungan marang awakku, aku disebrangke Arep perlu aku sore po kene piye? ya. Aku arep melu mbakyu-mbakyuku kuwi ana ing desa Ndadapan. Pengen apa pengen? Ya kepengin. Pengen banget gitu loh. Banget. Oi! Kuwi mau sing nyuara kuwi mau. Sing mau ayu-ayu kok mambu telek. Wong ayu kok mambu lencong. Ora usah ndatak mbok ambu. Tembus tekan ngisor banyu ambune. Ya pancen kaya ngene iki kok. Rada amis-amis. Mangan Iki- opo Iki mau wedak. Wedak kok. Lah pancen ngene iki kok wedake Wonge ben wis marai ayu eli kok. Ting trotol mambu lencong. Jenengmu sapa? Jenengku Kleting Kuning. Kleting Kuning. Kleting Kuning. Iya, lah kek kowe iki kewan apa kok rupamu wujud. Kowe arep ning endi? Aku arep melu mbakyuku ana ing desa Ayo Ndadapan. kono aku tak nyilem. Lah, kok sik lho. Lah mau mbakyuku iso liwat ning sendang kene iki. Piye carane? Tak sabrangke. Lah yen kaya ngono mbok ya aku disabrangke. Aku weruh kowe wis hoek. Kowe ora sembrono lho. Nek sing liyane engfu. Ayu gring sithik ujos. Ning nek sing iki nek karo kowe aku moh. Aku moh. Yuyu kangkang ora doyan sing mambu telek lincong. Yuyu kangkang. Piye? Lah yen kowe iki wong manggone ana sendang kene rak ya mestine iso nyabrang mbok ya aku tulungi. Aku bisa ning dina iki jaluk ngapura aku gemang nek nyabrangke kowe. Lah ngopo ora gemlem? Moh. Arep tok ambung sing tok ambung mambu.
Kowe ora sembrono Mendahliyane Yuyu ambune. Kangkang. Oh. Dadi kowe lek arep mitulungi aku iki duweni pamrih ngono apa piye? Sopo sing tetulung ki mesti kabeh duwe pamrih. Nek kowe mestine kudu gelem ning aku sing emoh. Lah kuwi Mbak Yu ku ya. Mergo kono ngenehke perawan kalau tak mbungsik tak iu. Oh, dadi tumindakmu kaya ngono kuwi. Najan to aku Yuyu Kangkang. ning lumrah kaya jalma menungso. Yuyu Kangkang. Piye? Kowe jan bener ora gelem paring pitulungan marang awakku. Ora gelem aweh pitulungan nyebrangke awakku. Moh. Tenan. Moh. Kowe aja nganti getun Yuyu Kangkang. Ora bakal aku getun. Mangerti yo. Ki lho. Aku duweni pusaka. Alah ming cutik wae. Aja sembrono. Iki pusaka peparinge Dewa Asmara. Wah, ora wedi. Kang aran Kyai Sodolan. Ming padha lanange. Engko ming tang-ting. Kowe ora sembrono. Kowe mesti bakal getun geduwa Ora ketun. Aku moh. Pusaka Kyai Sodolan iki yen tak tamakake Gunung Jugruk segara aset. Cilaka tenan. Cilaka tenan iki, cilaka tenan. Ora ngira babar pisan jebul Kang Sekti ora mung aku ana kang nandhingi. Nanging bakal aku dedemitan mengko yen kadenangan wong-wong jenggala malih, aku bakal lunga saka papan kene. Perenjake yo ngganter ngono ki mesti ana tamu. Mesti ana putri-putri kang teka bakal ngunggahi anakku Andi-andi lumu. Kok ya tekan dina saiki kok ya urung ana sing ditampa tresnane ngono lho. Nun. Oh, monggo. Monggo. Ya ngapunten iki mila sengaja mboten enten lingguhane dadi lesehan ngeten wong. Ah pripun tamune nggih akeh banget putri-putri niku. Kula niku lek ya nganti bingung to teko tak gelake kloso ngeten mawon. Nggih. Mboten napa-napa nggih. Wah niki sinten iki asmane? Kula Kleting Ungu. Hah? Kleting Ungu. Kok kaya anu ya? Cantik nggih, ayu. Ayu banget. Sinten jenenge? Kula iki sok lali ya. Dicatet nggih. Nggih catet. Kleting Ungu. Desane pundi? Saking desa Ratanapa. Kaloran. Oh, Kaloran. Nggih. Ya wis sak karepe pun sampean. Sampean? Nggih, kula Kleting Abang. Oh, Abang. Jadi cocok nggih ungu abang. Niki kersane mriki? Nggih, kula kekalih niki badhe nderek sayembara niku nggih badhe ngunggah-unggahi. Sik. Sampeyan ngatek. Nggih. Madhep rono. Weh, cilik banget kaya triplek. Hah? Ning niki kula mboten yakin nggih nek mengke anak kula ditampa lan mboten niku kula ya
Soale wingi niku ya weh Aning wayu-wayu lemu-lemu nggih mboten ditampa. aning menawa selerane sing radi alit ngaten. Nggih mangke. Cobi mawon nggih. Keting Abang nggih ajeng ngunggahi. Nggih. Andi-andi lumut. Nggih Kang Mas andi-andi lumes nggih. Iki kula tak niku nareni anak kula sik. Nggih, nggih. Ning nggih siap-siap. Mesti ora ketampa soalnya nggih niku to. Nek kula nggih harapane kathah. Putraku si andi lumut tumuruna ana putri kang unggah-unggahi putri ninggir kang ayu rupane kleting ungu iku kang dadi asmane Sipu kula boten midun Sipu boten kula boten purun Nadyan ayu sisane si yuyu kangkang putraku si andi lumut tumuruna ana putri kang unggah-unggahi putri ninggir kang ayu rupane kleting abang iku kang dadi asmane Sipu kula boten purun Sipu kula boten purun Nadyan ayu sisane si yuyu kangkang Wong ayu-ayu kok ya gelem karo yuyu kangkang. Wis tekan saiki. Monggo. Alah. Wah. Do mlayu. Lho, Mbak Yu kleting Abang karo kleting unguwe. Kesempatane ya awake dhewe Ya nek mesti. ora Mbak Yu ya mesti Monggo. aku sing Aku ketompo. kok Monggo. Do mlayu karo nangis ki lho mesake. Kulanuan Mbak Rondo. Niki jenengan wis urutan 178. Alah nek niku Dereng. angka kebertuangane kula niku. 178. Asmane Dereng 200 kok Kula ya. kleting klenyit. klenyit banget. Nggih, klenyit banget. Nggih banget tulis. Nggih, Mbak. Kleting klenyit banget. So adus lengo mulane kleting klenyit. Sampean Kleting ijo. kleting ijo. Nggih. Desane Saking Pasiratan. Nah, ta? Sampean Sami niki Mbak Yu kula adine. RT Niki adine RT kula pinten? RT 5 RT 3. Jalannya jalan cinta. Naik saja bis kota. Jurusan Kota Intan. niki kersane. Nggih padha Mbak Yu kula mau ajeng ngunggah-unggahi. Naik. Nggih. Mas Bagus. Ande-ande lumut. Ande-ande lumut nggih. Sampean ya arep munggah-munggah. Iya, nggih. Mantep. Oke, mantep. Nek nganti ditolak niku ya wis Napa? siap kalah. Ya mboten kok ya kula ki wong wis dadak ayu kaya ngene. Upamane Kang Mas Andi Lumut niku nolak kula mesti getun. Kok getun? Kula niku. Sampean duwe kebiasaan apa wae? Oh, kula niku penyanyi. Oh, penyanyi? Nggih. Weh. Tiap sumpah pemuda niku kula nyanyi Indonesia merah darahku persis. Sopo? Nila Sigar to. Kok sigar? Kok Nila sigar? Nila disigar kan njur goreng kaya. Kula niku Nila Sigar Suradi. Oh, tadi Cicik yo. Nggih. Ngeten nggih. Kula tak naren ni anak kula. Nggih. Wong sing 170 niku wis tersingkir kok. Mboten usah tareni yo teko Bener. kula tak Bener. ngeten mawon. Mbok yo teko ditampa ngoten mawon to, Mbok. Siap-siap niku. Nggih, diko ditampa Ndonga. kok. Do ndonga. Nggih. Mbok menawa sampean sing ketampa.
tetep ditampa. Putraku si ande lumut tumuruna ana putri kang unggah-unggahi putri ninggir kang ayu rupane kleting klenyit banget iku kang dadi asmane Gusipu kula boten midur Gusipu kula boten purun Nadyan ayu sisane si yuyu kakak padha wae ya sisane yuyu kangkang putraku si ande lumut tumuruna ana putri kang unggah-unggahi putri ninggir kang ayu rupane Ijo lho Pak Ijo. kleting ijo iku kang dadi asmane Gusipu kula boten purun Gusipu kula boten purun Nadyan ayu sisane si yuyu kakak Wong ayune kaya ngene ta yo sisane yuyu kangkang. Ora ditampa niki. Ora tampa. Sisane yuyu kangkang. Wong tok sithik kok ya. Alah, wis konangan. Ning lak sisane yuyu kangkang. Bener to? Diambung karo yuyu kangkang. Sithik. Sithik ning ya wis kono. Wis go gendana liyane. Wis. Es. Kula nuwun. Mampu. Lunga. Kok Nyuwun pangapunten, Bu. malah ki mambu lencong apa piye to ki? Inggih menika wedak kula nyuwun pangapunten. Mau sing ambune wangi banget. Sing saiki kok ambune kaya ngene. Lunga wae. Mriko lunga. Menawi dipun keparengaken kula nggih badhe nderek. Arep ngunggah-unggahi. Inggih. Alah. Sengara ditampa. Wong sing ayu-ayu, sing denok deblong ambune wangi wae. Ora ditampa kok sing ambune bacin kaya ngene, rupane kaya ngono kok arep ngunggahi anakku ande-ande lumut. Lunga wae kono, lunga. Nyuwun pangapunten Kisana. Mbok menawi sak panjenenganipun ampun ngendika kados mekaten. Iya. Ya wis, Kula nyuwun nggih. tak tembung kene ya mesti ora ketampane, mesti nek kuwi. Tawang dereng Jane ditari wogah. kok jenengan pun ngendika kados ngaten lho. Putraku si ande lumut tumuruna ana putri kang unggah-unggahi putri ningkir sing ala rupane kleting kuning iku kang dadi asmane Gusipu kula badhe midun piye to Gusipu kula panci purun nadyan ala menika kang kula tresnani
Galuh Candra Kirana. Kang Mas. Galuh Candra Kirana. Kang Mas. Kula kok Galuh Candra Kirana. Ih, nuwun sewu. Menawi kula dereng nate matur blaga suta dhumateng panjenengan. Bila saktenanipun Galuh Candra Kirana menika katresnan kula. Rikala rumiyin kula tesih wonten ing Praja Jenggala. Loh. Panjenengan Estinipun bilih kula menika nggih Panji Asmara Bangun. Injih, aduh kakung kula. nyuwun pangapunten Raden. Putri mangertos. Aduh, ya. Aduh. Panjenengan nggih mboten ngendika nalika semanten menawi panjenengan menika sesembahan kula. Nggih, nuwun sewu. Bebetipun kula menika badhe upadi dumateng panodya gegadaring manah kula. Ngaten lho. Umpaminipun pawartos ingkang kula tampi menika menawi Galuh Candra Kirana menika ayu sulistya ing warna. Nika nyatanipun kahananipun kados mekaten menika. Diajeng kandha blaka suta diajeng. Injih Kang Mas. Injih. Sedaya menika. Injih kula menika nindakaken dawuhipun Dewa Asmara. Kang supados kula menika nglamur kawula sudra dados kleting kuning. Lajeng kula menika dipun paringi pusaka kang aran Kyai Sada Lanang. Oh nggih, minangka sifat piandel kula. Menika dadosipun anggenipun menapa panjenengan dados kawula sudra, dados kleting kuning ngaten menika namung margi kang kepanggih kalian Raden Panjino Kertopati. Oh, injih. Semanten ugi kula. Kula nyuwun pangapunten injih mboten mangertos saestu menika. Nggih, tenanipun kula ngantos wani ngenger dumak wonten dalemipun panjenengan. Krana kula rumaos lepat tumrap dumateng diajeng Galuh Candra Kirana. Oh, lagi. Bilih nalika semanten wonten Taman Kemardi Putri Jenggala. Kula menika branang manah kula. Bilih wonten jejering kakung ingkang kandha. Yen menawi kakung menika sampun kepareng sambat tresna dhumateng Galuh Candra Kirana wiwit rumiyin saderengipun dados jatukrama kula. Jebul menika namung kagem ngrenah manah kula supados kula menika mboten tresna dhumateng bojo kula. Ah, kula menika nggih gumun to. Putri ingkang ayu-ayu ngunggah-unggahi kok panjenengan mboten nampi jebul nganti-anti katresnan sejati ingkang panjenengan antu-antu. Lajeng menika kersanipun kados pundi? Nuwun sewu. Bilih kula menika sampun kepareng pinanggih dumateng sisihan kula. Nggih. Kepareng wanci menika badhe kula boyong dhateng Jenggala. Lajeng badhe kondur wonten ing Jenggala. Mbok bilih kepareng panjenengan derek wonten Jenggala titipan. Kula pun keparengaken derek wonten Jenggala. Nggih, monggo kula derek.